pancen kuwi syarate. Ha, nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong menapa sing tok karepke kelakon. Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu diponer malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang ulinggis. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Lingguh ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya. Oh, Mas Tunomo Sidam. Skaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manik Maya paripaksa kowe tak rawuhake neng kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Maya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Apa? Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Yayana garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika. Panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar ya. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919. Mau ya kleru ta, Pak? Dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku iki wong lair wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten ya, Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib
Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutokne kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Ento sasmitaen gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Engko anggere muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule jambu dipanirmala lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik ngono. Wilahing. Awik namastu nama sidam. Negaripun dipandang kunjuk. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah wilahing. Wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Pancen Bagong ki malati. Wis wenehna. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye?
Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Mrtangga Jimba lan Jambudipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine. Ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to? Aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrensang ulinggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sik, Tru, aku mangkel iki Rajan, Tru. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambudipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Mrtangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis, Man. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok, Man. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pikulun. Kok mung perkara njaluk Jambudipa Nirmala pelem Mrtangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok deleke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi Jambudipa Nirmala pelem Mrtangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu?
Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita sapa? Wah iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilin jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut aku upamane dewa aku nyebut kowe kita, nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi ambok 2 jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arene ndi ngono kuwi aku nyeluk kita arene ndi. Oh, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Pramrtangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti Pramrtangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso Pramrtangga Jiwa jambu Dipa Nirmala entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Pramrtangga Jiwa jambu Dipa Nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ora. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Ya, sae-saesaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Heeh. Mun aku diwangi ya, Reng. Ya.
Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Jek linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono nek ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, daluk turun kuwi pethoke sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak? Iya, iya. Wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatek iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methuke. Siap ya, Traya. Yo, ora nggo gending. Slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung dlentak. Jolala jolali jolala jolali. Wanamba mangwa suci jolala jolala. Sasi seswarane pesona wala. Brambang sa ular kambang. Oh, ya. Ya emang aja. Yo. Kenapa, Mas? Wah, aleman to yem. Nggo kacamata barang kuwi piye? Kacamata matane gedhe matane. Dadi kaya matane kaya anguk-anguk. Kersane pripun? Wah, Dian, iki adimu ae po? Nggih. Sumini. Sungkem kula, Mas. Wah, tonjo iki. Wah, ngirit kasur iki. Nggih, nggih karang nggih wonten kahanane. Ayo kowe do limbukan. Oh, nggih. Pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi Desa Playen sing kaping pinten kaping pinten? 160 pinten? 100 pinten, Pak? 158. Ya, mboten ngertos. Ora dikai catetan apa-apa belas. Aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun. Ha iya. Nggih leres nggih. Wis gawe pentas. Nggih, ngestoke dawuh. Sing apik ya? Nggih. Ngaturke apa wigatine? Nggih, ngestoke dawuh, Mas. Mas ajeng punteng pundi? Arep perang aku. Aduh. Mas. Perang kali sinten? Perang karo sego. Oh, dahar. Iso kowe asa kuwatir. Duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine. Arep aku mung ponokawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni tak tanggung jawabi. Nggih, ngatos-atos. Ya gak wis. Nggih. Joget sik. Nggih. Sinden-sinden kon ngadeg sik. Oh, nggih, nggih. Saniki ayo kon ngadeg
terus lebokke nang perahu layar. Aku seneng dhewe perahu layar karo apa aja dipleroki. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus bablas nang begadang. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus dilebokke nang ngundul layangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Kok akeh banget. Akeh iki. Kudu ngono. Oh nggih 3 mawon mboten sakata-kata. Ya wis sakaremu ya. Tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu. Lah. Sing pintas bojone kok malah dibandemi. Wis gak wis. Wis ya 6. Nggih. Wis ya meni sumini. Nggih. Lho. Dikapake kowe namung dijak salaman. Kaya ana suarane mak ngono. Mboten kok Mbak Yu. Nganggre macem-macem titen kok kempo. Nggih ngestokke dawuh. Mas Bagong, piye? Niki dadi dawi do mboten purun ngadeg. Ndalu akramah siapa apa ya, Dong? Wah, wis. Ora gecek-ceken menggo ngadeg kok angel ora jamak-jamak. Digawe larang saiki Joko ngadeg. Nggih niku karang ngoten niku do males-malesan ora. Ngono kok. Kangelan ora. Awas. Ngadeg arep mutahke wedang. Ngono kuwi terus dilebokke nang perahu layar. Engko nek nganti do linggo omong aku. Nggih. Pak gerete saka mburi panggung. Men lekar sisan. Wah, mangga dadas.